apa hikmah dibalik diadakannya perayaan haul? Kalau saya mencatat minimal ada tiga. Lil istighfar, lil istidkar, lil ijtima. Tapi sebelum itu kata Habib Lutfi guru kita, kenapa harus ada haul? Apa hikmahnya haul? Saya dipanggil ke kamar beliau, saya dikasih tahu. Le, nggih bah, apa hikmah haul? Satu, menumbuhkan rasa malu. Rasa malu kepada siapa? Kepada yang mati. Sing wis mati iso gawe rukun wong sak tulung agung. Yang sudah tidak ada bisa memberikan manfaat kepada yang hidup. Mosok awake dhewe sing urip ra iso rukun. Mila kaya Gus Dur nika luwih seneng ketemu karo wong mati tinimbang karo sing urip. Luwih seneng silaturahmi ziarah karo sing mati tinimbang karo sing urip. Takoni karo wartawan, kenapa Gus? Soalnya orang mati tidak punya kepentingan. Apa ora? Lah ana wong sowan ngene Gus Miftah, kowe ngopo? Ajeng nyalon bupati. Kowe ngopo? Mangkat rene. Ana polisi, kula pengin oleh pangkat jabatan. Ana banser, kowe ngopo sowan Gus Miftah? Pengin kebal. Tak jawab salah sasaran. Gus Miftah dudu kiai dukun. Kula duwe kanca kiai, lah ana banser teko pengin kebal diuntali gotri. Lah kula matur, lah gotri iso gawe kebal, mbok sekalian diuntal sak peleke. Aku ya ngono to. Salah sasaran ser lak kowe pengin kebal marang nggonku. Wong mati enggak punya kepentingan. Maka dikatakan apa? Kafa bil mauti waidun. Telah cukup kematian itu memberikan nasihat. Nasihatnya apa? Nasihat dari sahibul khaul. Iso ngumpul ke wong sak menimbani rukun akur. Walaupun beda kepentingan, beda partai, beda ormas. Tapi siji, belajar ngaji bareng-bareng. Mila kula niku seneng lak ziarah kubur. Sot. Kula niku lak ziarah niku kadang-kadang lak wis rampung. Orang ndang mulih ngamati wong sing dikir. Deloken. Wong sak menombane mung marani wong mati. Golek berkah sangka wong mati. Bisa gawe akur wong sak kampung. Arep mangkat ziarah wong sak bis urunan kabeh. Sehingga kemudian apa? Begitu banyak orang yang mendapatkan manfaat dari yang mati. Mang bayangno, Pak. Saya kira awake dhewe teko Tulungagung ziarah teng Jombang ngono mawon. Ngene Gus Dur. Sing diwene manfaat sapa, Bu? Bise payu untung mangkat jamaah luwe mampir rumah makan, rumah makane untung bensinnya entek, mampir pom bensin, pom bensinnya untung sampai makam, parkir, tukang parkire untung kebelet ngising, mlebu WC, WC ini pesing bakul kembang, untung wong dodolan oleh-oleh untung. Bahkan kota infak teng makame Gus Dur niku sebulan iso 500 juta. Tidak diambil oleh tebu ireng, kabeh diberikan untuk fakir miskin dan anak yatim. Coba mang bayangke, Gus Dur yang sudah meninggal iso nyumbang 500 juta. Lah awake dhewe urip ngurusi anake mawon repot. Berarti sing urip kalah karo sing mati. Mila jenengan tak dongake muga-muga cepet-cepet. Kula niku mbiyen diprotes karo santri Jombang. Gara-gara saya bilang makame Gus Dur sebulan 200 juta. Begitu saya kesana diprotes, salah Gus, itu 3 tahun yang lalu. Sekarang 300 sampai 500 juta satu bulan. Bayangno, Pak. Gara-gara ana makame Gus Dur, dalane dibangun. Wakil bupati golek duit di Jakarta kangelan. Ayo kowe. Sing mati iso ngedukke duit APBN. Itulah salah satu hikmah haul kata Habib Lutfi apa? Menumbuhkan rasa malu. Apa kowe iki ra isin? Coba gara-gara haul Mbah Kumbang nih. Panggunge payu. Lampune payu. Sound sisteme payu. Musike ra usah diitung. Bonus, bonus, bonus.
konsumsine payu, kiyaine dinyang. Perang ajar kiyaine bonus. Aku santai kok, Mas. Sangoni ya saya terima, enggak disangoni ya panitiane tak WA. Apa karepmu ngono ta? Bila perlu lapor ke Pak Polisi. Nanti polisi ini, hei Kapolres. Pokoknya ada panitia yang ngundang kiai pengajian, orang diamplopi, bisa dilaporkan ke kantor polisi dengan dugaan pelanggaran KUHP pasal 378. Penipuan. Disangoni kok Gus isini mung titik. Pasalnya beda, 352. Perbuatan tidak menyenangkan. Apal aku kiai ini polisi, kan aku AKBP, aku kiainya bapak polisi. Nah sini burika apa ya? Kompol. Kompol siapa jenenge? Irnawan. Kompol. Kalau wingi teng Jakarta, ngaji kali Pak Doviri, kabak intelkam. Takonin dan Gus, polisi Indonesia saya ini piye Gus? Wapi bro, kan kocok kula lawas. Wapi, sing rusak citra polisi ini mung siji. Sinten Gus, polisi Cilukba. Lampu merah ngeng menggok ngiwa moro-moro. Iya. Kewaget aku. Aku tahu pisan ning Jakarta, padahal komplit nganggo helm, nganggo sepatu, hoak ya. Polisi tidak nilang sandal jepit. Hanya menghimbau kalau naik motor jangan pakai sandal jepit. Kenapa? Karena kalau terjadi insiden dan kecelakaan itu bisa lebih parah dibandingkan menggunakan sepatu. Oh pemenang lah numpak motor sing nganggo sandal ibu-ibu. Niku fungsine double, ditilang polisi dikeplaki karo sandal jepit. Mila dihimbau aja nganggo sandal jepit. Enggak ditilang ya dan ya, baru himbauan. Kuwi rungokno. Tapi lah polisi Ciluk banyak kurang ajar. Aku menggok ngomong, iya. Begitu tak buka helmku, oh Gus Miftah, matamu ku ya aku ngomong. Itu oknum yang merusak citra polisi ini. Mula begitu kulau ditilang langsung tak nyanyi ke lagu India. Matane, matane, matane. Yang selanjutnya kata Habib Lutfi. Orang mati saja masih bisa buat akor yang hidup. Kula takon, lah carane pripun, Mbah? Deloken kae lho, Le. Begitu Mbah Mudine kiai ini afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Kabeh manut, akor, kompak. Ora ana critane afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah sijine sallallahu ala Muhammad. Ora ana, kompak. Paling bedone mung siji, carane ngobahke ndas. Ya ra? Ngobahke ndas lak beda-beda to, Mas. Afdhalu dzikri fa'lam annahu ana sing manduk-manduk tok. La ilaha illallah la illallah. Ana sing kaya miring. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la la illallah la la illallah. Ana sing kaya entung dilor ndi kidul. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la la illallah la la illallah la. Sing mantep pol ya ana, Pak. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah la la illallah. Sing cuwepet ya ana. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la la illallah la la illallah la la illallah. Sing kemayune pol ya ana. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah. Sapa kuwi mudine Tulung Agung? Sapa jenenge? Oh iki Mahfudin iki. Aja sekali-kali ngeremehke Mbah Mudin. Iki wong penting iki. Awakmu kuwi nang mantu polisi gagah ero. Mantumu sapa? Polisi. Mantumu sapa? Tentara. Mantumu sapa? Mudin. Polisi mati sing bungkus sapa? Mudin. Wakil bupati mati sing bungkus sapa? Mudin. Banser mati sing bungkus sapa? Mudin. Mudin mati bungkus dhewe. Ya Din ya. Saya bersyukur Mbah Mudin Tulungagung subhanallah sudah mulai meninggalkan dunia hitam. Rambutnya putih kabeh. Dan saya berwasiat Mbah Mudin ini orang baik. Please jangan dikubur sebelum mati.
ngakur. Maka dawuh napa? Iso ngakur ge. La tadkhuluna jannata hatta tu'minu wa la tu'minuna hatta tahabbu. Sekali-kali kamu tidak akan masuk surga sehingga kamu beriman, dan belum bisa dikatakan beriman sehingga kamu memiliki rasa cinta dan kasih sayang. Coba sing mati iso menimbulkan melahirkan rasa cinta dan kasih sayang. Mula kula seneng, lak turun ning kuburan iki malah seneng kula. Ora ana sing ganggu. Lak ning omah apa ning hotel selfie tok. Apa meneh mangkat ngaji iki. Aku koyo dimutilasi tak kandhane. Rambut dijambak, susu dicetol, bokong dijawil, sikilku remuk. Ngopo? Kidak-kidak sepatune banser tak kandhane. Kok gething aku. Piye toki? Ya banser iki lak ngawal ge sikile kene yo dipikir no masih. No. Sing satset masih. No. Tapi insyaallah sesuk aku mlebu surga sing ngawal banser. Amin. Banser tugasnya survei lokasi. Sebelum kiai masuk surga, surganya disurvei oleh banser. Begitu surganya siap, kiainya masuk, bansernya keluar lagi. Survei lumayan. Kula wingi Pak ngaji tengene DPR. Lah DPR-e takon, Gus, lono DPR korupsi niko apa mlebu surga? Ya mlebu surga. Begitu DPR korupsi mlebu surga, kiai Tulungagung protes. Sopo sing protes kuwi? Mudine Tulungagung. Pripun Pak Kiai? Niko ana DPR korupsi kok mlebu surga niku pripun? Dijawab karo malaikat. "He Pak Mudin, Pak sinten namine?" Mansur. "Pak Mansur." "He Mansur, rungokno kupingmu." Malaikat maksudnya niku. "He Mansur, sampean sing sabar. DPR kae mlebu surga mung kunjungan kerja." Dadi nyuk balik meneh. Kan kunjungan kerja enggak lama. Ila bola balik kula kandhani, kok ana kewan mangan tanduran ning sawah jenenge bajing. Tapi nganti ana pejabat nguntal duwite rakyat jenenge bajingan. Kuwi ana kipas angin ra murup ki njuk ngopo? Piye to ki? Begitu ana kipas angin ini ora ana colok aneh. Nyong tak wene ditangkap. Tangkap ya. Kayak mesti mantan copet ge. Set. HP. Sing lucu niku Pak, terjadi perdebatan di Basul Masail Ansor Jawa Tengah terkait ngopo wong NU maca tahlil kok ndase diubah-ubah nggih. Lah ditakoni karo Muhammadiyah, kenapa sih orang NU itu kalau tahlilan kok ndase diubah-ubah nggih? Akhire Ansor Basul Masail. Basul Masail ku napa golek-golek masalah. Ya kaya ngene iki golek-golek masalah ana iki pasangan ana colokane. Nah, ngono lho. Saya baru paham ning Tulungagung iki butuh apa-apa kudu nembung. Belas ra pengerten. Ketoke ajarane wakil bupati ini ngono kuwi ketoke. Pokoke ra kabupaten ora ngundang tagih ning akhirat. Mosok wakil bupati kalah karo Mbah Kumbang sing wis mati. Wakil bupati langsung bisik-bisik ning kancane sampinge, "Kiai ini dancuk." Ora apa-apa, Pak, mau dancuk-dancuke sing penting mau undang, Pak. Mboten, Pak Wabu. Tolak golek waktu kula nggih suwe. Kula niku sedina ana wong njaluk jadwal ngaji niku permintaan sehari minimal 500 permintaan. Jajal sebulan lak 15.000. Lak tak turuti kabeh. Aku kelone kapan? Ayo. Rabi meneh rumah sama aku ngelamar Wiwi. Alah. Kan aku sama Wiwi beda pemikiran. Wiwi mikir aku mikir yang lain. Ya, semoga-moga Wiwi mlebu surga dhisik dhewe. Amin. Mangkat bar pengajian. Jadi bar pengajian modar Wiwi.
Akhirnya Anson itu ngumpul Pak teng Magelang. Begitu debat panas soal dikir ngopo wong NU lak maca tahlil ndase diobah-obahke. Mbah Sirot Payaman niku rawuh. Mbah Sirot niku gurune Mbah Yai Khudori Tegarejo. Dadi Mbah Tegarejo, Mbah Yai Khudori, Mbah Abdul Khudori niku bapake Gus Yusuf. Gus Yusuf Khudori. Gus Yusuf duwe bapak Kiai Khudori, Kiai Khudori duwe guru namanya Kiai Sirot Payaman. Maka kesalahan kita dalam beragama itu kadang-kadang ngopo orang ngerti sejarahe guru. Mila wingi pas kula ngaji teng haule Mbah Muhammad Besari Ponorogo kula aturke. Sinten sejarahe Mbah Muhammad Besari niku? Wingi kijinge kula ganti tuku ning Tulungagung. Dibantu karo Mas Bayu Walker niku, ternyata dibati sak modare ya. Tulungagung, Tulungagung aku. Aku tuku dilarangke, diundang ngaji dimurahke. Dokter rungono kupingmu witer. Tapi kalau ibu-ibu punya suami berkumis kayak Pak Dokter, pertahankan. Fik dia lele, bukan buaya. Mbah Sirot niki begitu rawuh ngersake unjuan kopi. Monggo Mbah Sirot diunjuk, oh, begitu pengunjuk bismillahirrahmanirrahim. Kula wingi takoni, apa hebate Fatihah? Fadilah Fatihah itu yang pertama adalah kopi panas mau wacak ke Fatihah ping 100 langsung adem. Ini. Loh, tenan niku. Ora jare-jare iku lho. Setengah jam bro, 100 ini aku tau jajal nih pada gitu. Begitu kopi ini teko, kalian Mbah Sirot diunjuk bismillahirrahmanirrahim. Begitu Mbah Sirot ngunjuk kopi, Mbah Sirot itu ngubah ke sirah, alhamdulillah enak. Monggo mah melih nggih, bismillahirrahmanirrahim. Rata gelagu sampai pengen telu diunjuk Mbah Sirot Pak, tetap ngobaki sirah, alhamdulillah enak. Begitu kopi ini telas, Mbah Sirot kondur. Apa kemudian yang terjadi? Ansor Jawa Tengah tidak melanjutkan Bahsul Masail tentang kenapa orang NU kalau tahlil menggerakkan kepalanya. Kenapa? Karena sudah ketemu jawabannya. Jawabannya apa? Jangankan maca tahlil, mengombe kopi rasane enak wae nganti ngobah ke endas. Apa meneh maca tahlil luweh nikmat tinimbang ngombe kopi. Kayak Pak Mansur Mudin nak kelono bojone iki lho. Enak. Ya Mbah ya. Wah, Mansur makin kundur langsung ketemu bojone nyanyi lagu ini Cak Dikin, Cinta Tak Terpisahkan. Wah. Tekku iki aja nggo dolanan, mergo tekku sagede kentongan. Ano? Di asistenku. Di Mbah Mudin sangoni kene masak aku ya aku. Aku lak ketemu Mbah Mudin nyangoni aku. Nah, sangoni Mbah Mudin. Lumayan tambahi dana kenakalane masih. Sangoni Mbah Mudin sangoni cair masih. Eh? Sing kono diparengi. Kaya aku bojone Wiwi. Mbah Mudin, dana kenakalan. Mantan ini karaoke ini. Jaluk mana? Oh, Banjar jaluk. Musiknya, halah musiknya lain jaluk. Nabi tung-tang-tung-tung. Yo, Banjar, Banjar. Rokok. Yo, Banjar diwakili awakmu. Nyok ya wis. Pak musiknya 100 wae ngono masak akeh. Nggih jimat wae. Yo 200. Ya Allah. Sak awak kok bokong kabeh to saiki. Eh? Jaluk miskin. Ya ora apa-apa, sing penting mau wenehi. Kaya aku bupatimu. Sallu ala Nabi Muhammad.
Kemudian apa? Hikmah selanjutnya, lil istighfar. Ono hadis unine ngeten. Niki jawaban bagi orang yang tidak mengakui bahwa doa orang hidup itu diterima oleh sing mati. Al-mayyitu fi qabrihi kal ghariq al-mughawis. Yang tadiru dakwatan talhaquhu min akhihi au min abihi au min sadiqin lahu. Wa idalahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha wa anna hadayal ahya lil amwat addu'a wal istighfar. Makanya lah salah satu hikmahe haul niku napa lil istighfar. Jaluk ke istighfar marang sing mati. Mayat itu di dalam kuburnya seperti orang yang terombang ambing al-mughawis yang membutuhkan pertolongan. Pertolongan dari siapa? Talahakuhu min akhihi au min abihi au min sodikin lahu. Doa yang diharapkan dari saudaranya, bapak ibunya, atau dari kanca-kancanya. Wa idalahikothu, dan tatkala doa itu sudah diterima oleh si mayat, kanat ahabba ilaihi minat dunya wa mafiha, doa itu lebih disukai oleh si mayat daripada dunia seisinya. Mila Kanjeng Nabi nate, ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Telah datang seorang laki-laki kepada Nabi. Faqala, dan dia berkata, "Ya Rasulullah, he Kanjeng Nabi, inna ummi qad matat. Yakti ibu kula sampun sedo. Afa yang fa'uha, apa to ana manfaate kagem ibu kula ing tasaddaqtu anha? Kalau saya bersedekah atas nama ibu saya." Faqala, Nabi dawuh, "Na'am, ho'oh." Dadi rungokno. Panitia hol lak nyongone wokeh ning Gus Miftah. Niate sedekah nggih Mas Kumbang kuwi ditampa. Iki wis titik jek dirampok Mbah Mansur Modin. Cangkeme balene-balene. Pargamu itu lho Pak Wabub. Mila lak cara wali songo nerangke hadis niki wau. Niku ora nganggo hadis, Pak. Tapi nganggo lagu judule Turi-turi Putih. Kuwi lho waskitone wali songo niku. Turi-turi putih ditandur. Turi ditandur ning kebon agung ana cleret tiba nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa njaluk kembang apa ha musike ra mungkin iso bosok kok ngono kembang kantil manten nanyar diring bedil ana cleret tiba jondil mbok ira kembange apa mbok ira musike ra iso apa Alah gayane sok action. Wis rampung tungtang tungtung. Turi-turi putih. He wong tulung agung, sira kabeh tak tuturi. Wong kuwi yen wis mati dibungkus kain kafan rupane putih. Ingat, kain kafan rupane putih niku hukume sunah, mboten wajib. Tegese napa? Kain kafan murah kudu putih. Kula tak takon, wong lanang karo wong wedok niku kain kafane luwih kandel lanang napa wedok? Wedok. Itulah Pak Wabub wong wedok wis mati mawon tasik boros ta kan. Lah iya to, luwih kandel wong wedok kok nggih mboten Mbah Mudin. Lah wong lanang pira Mbah Mudin? Pirang lapisan? 3. Wong wedok pinten Mbah Mudin? 4 apa 5 aja lho iki. Wong wedok iki boros ta kan. Apa meneh pengajian? Ya Allah.
alis ketok api yo lukisan, rai ketok roto yo wedaan, irung ketok mancung yo suntian, untu ketok rapi yo kawatan, body ketok dhuwur yo sandal jinjitan, susu ketok gede yo ganjelan. Ngono wong wedok gaweane bengak-bengok, wong lanang tukang ngapusi. Sing ngapusi iki raimu kuwi lho tak kandhane. Mulai kita bantai mereka. Rapopo. Gayane raine glowing tungkae. Ya Allah. Buah belimbing di atas getek. Wajahnya glowing tungkae meletek-meletek. Wong lanang yo ngono le. Kue pengen bojomu ayu tapi ramok ragati. Ingat kecantikan istrimu tidak ditanggung BPJS. Ora ono istilah wong wedok matre, sing ono lanang kere tak kandani. Betul Bu? Makalah ibu-ibu tolong tetaplah dandan, tetaplah make up dan dandan walaupun kamu sudah punya pasangan. Kenapa? Karena di luar sana pelakor lebih menakutkan daripada hantu kuburan tak kandani. Wong lanange kaya kula, kaya Pak Wakil Bupati, kaya bapak-bapak niku lak ndelok wedok ayu ning dalan mesti bengok, wow. Mulih ketemu bojone, weh. Pak Mansur, heeh. Heeh ora, Mbah. Heeh, padake dana kenakalan 1 juta, je. Turi-turi putih surakabe tak tuturi wong kuyen wis mati dibungkus kain kafan rupane putih. Putih hukume sunah ora wajib. Mila kono wong Tulung Agung mati njeluk kain kafan rupane ireng, ora apa-apa. Ditandur niku artine dikubur. Kebon Agung niku artine kuburan. Supaya ngerti niku kuburan biasane diwenehi patok. Mila napa tradisi ahlu sunah kudu didongake. Wa anna hadayal ahya lil amwat addu'a wal istighfar. Mila awake dhewe dalu menika istighfar njaluke ngapura marang Mbah Kumbang. Lil istighfar. Jadi istighfar niku iso dinggo awake dhewe, iso dinggo wong liya. Mila kula pesen kalian jenengan terutama ibu-ibu sadurunge sare, mang istighfar nggih awakmu karo nggih anak-anakmu. Wong tuwa sing pelit niku wong tuwa sinten? Wong tuwa sing gelem nglairke tapi ra gelem njalukke pangapura marang anak-anake. He wong wedok rungokno kupingmu. Kowe iki duwe anak cilik ora mau openi malah mau tinggal senam. Yuyu kemayune. Atuh doa tinggal. Sok-sokan. Awak teng plenyok kabeh nggawa. Anakmu lo diurusi apa-apa dikake pembantu. Lah yo glowing yo glowing. Tapi yo anake diurusi. Mila surga terletak di bawah kaki ibu. Kuwi mboten namung hadise anak tapi yo dalile ibu. Maksudnya napa? Surgane anak tergantung kelakuane seorang ibu. Saniki kathah kelakuane ibu ora nyurgake anak-anake. Wancine nyusoni malah sosialita arisan. Halah halah halah. Nggo dress kote jilbabe pink, bajune pink, sempake pink. Yo yo, nggo goes. Goes yo ora apa-apa. Tapi yang goes saya kasih tahu, tetaplah berhati-hati di jalan. Kenapa? Karena jatuh di aspal tidak seindah jatuh di pelukan mantan. Iya. Yeah. Kok geting aku? Kamu tahu kenapa move on itu berat? Ya, move on itu berat. Kenapa? Karena dari SD sampai perguruan tinggi yang dipelajari hanya menghafal dan mengingat, bukan melupakan. Ya. Yeah. Oh no. Aku lah pakai labar dirampok 1 juta, aku pinter biasanya. Ngunjuk Mbah, ngunjuk Mbah. Aku seneng karo awakmu, Mbah. Pak Wakbub, ngunjuk apa Wakbub lho, ora wedange. Pak Wakbub tak suwuk. Muah, ngono Pak Omnya. Kowe njaluk yaan banser nyo. Kuwi banser. Eh, kuwi tangkap. Aku wingi pengajian ning Riau ana banser tak kaya wedang, mulai setruk. Nomor loro, hikmahe napa? Yang pertama lil istighfar. Nomor loro, lil istighfar. Napa niku? Ngeling-ngeling kebaikan-kebaikan yang mati. Mila diwacake manakipe. Kulo niku lah hol teng Besari, teng Mbah kulo Besari niku. Kulo niku kadang-kadang ngisin.
Soale napa? Kula duwe mbah ampuh, duwe mbah gedhe, sementara kula ra iso apa-apa. Mila kula wingi ngomong matur, aku ki isin duwe mbah gedhe, kok makame elek men. Terus pripun? Angsal mboten makame kula rehab. Akhire kula golek marmer teng Tulungagung. Soale napa? Aku dadi putu ki isin tak kandhani. Kula niku duwe mbah namine Mbah Muhammad Besari bin Anom Besari bin Abdullah Mursad bin Raden Demang bin Pangeran Demang bin Ratu Jekulo niku mungkin munggah-munggah meneh sampai penglima dadi Brawijaya 5. Muhammad Besari niku duwe anak 9. Nomor 7 jenenge Mbah Kiai Ilyas. Mbah Kiai Ilyas niku duwe anak 3. Nomor 1 namine Nyai Madarum, nomor 2 namine Mbah Hasan Besari. Lah Nyai Madarum niku nyuwun sewu duwe anak sampai tibone teng kula. Nyai nyuwun sewu Muhammad Besari duwe anak Nyai Madarum, duwe anak Kiai Jalal Iman, duwe anak Kiai Karyonawi, duwe anak namine Kiai Muhammad Usman, duwe anak Kiai Muhammad Boniran, duwe anak jenenge Muhammad Murodi, duwe anak jenenge Miftah Maulana Habibur Rahman. Aku ora mungkin apal. Lah kula lak nyeritake niku nyuwun sewu. Delok sejarah mbah kula niku medeni Mbah Hasan Besari niku wong ampuhe ra umum. Duwe murid Paku Buwana sampai dadi maratuwane. Duwe murid Kiai Haji Bendoro Raden Mas Abdul Hamid anake Keraton Ngayuk Jakarta. Ngaji teng Mbah Muhammad Hasan Besari. Begitu dadi kiai gede, Abdul Hamid jenenge sinten? Kiai Haji Bendoro Raden Mas Abdul Hamid Antawirya Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngaloga Sayyidin Panatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawa Pahlawan Gua Selarong Pangeran Diponegoro. Dadi asli kula Ponorogo lahir teng Lampung, mila dipun wastani Puja Kesuma, putra Jawa kelahiran Sumatera. Lak santri kula teng pondok paling kathah Indo Pakistan, bapakne iblis ibune setan. Soale sing mondok nggen kula iki kula ora ngerti Pak, kuwi bapake sapa? Soale ra tau dipasrahke. Kadang-kadang bocah mabuk ning arep pondok njaluk diangkat dadi santri, ya tak angkat. Sekolah niki wingi nemu. Oh, ana cewek seksi LC ngefan kali kulo ditato mriki nopo Miftahul Jannah. Ya Allah. Dadi jeneng kulo ditato ning dodone bendina ndelok susu tak kandhani. Kok geting aku ngono. Geting kulo ngopo? Ngopo sing nonton mung tato ne, mbok aku langsung aku ngono. Kaya kula mbiyen ngaji teng Surabaya teng Doli, penutupan Doli kula nggawe pengajian ana preman awake gedhe wetenge gendut. Begitu tak buka wetenge subhanallah tato beduk. Kuwi tato apa le? Beduk bah. Lah ngapa kula cinta karo NU? Masyaallah. Kuwi tato beduk? Nggih. Lah nanti tutuke ngisore. Kok keting aku. Lili Istidkar, mila pesen kula siji, Pak. Lak taun ngarep ana meneh haole Mbah Kumbang. Tulung mangwacake manakipe Mbah Kumbang rake tang titik. Supaya napa jamaah ngerti Mbah Kumbang kuwi sapa. Kula yakin Mbah Kumbang niku wong apik. Tapi panitia kudu tanggung jawab. Mbah Kumbang alias Mbah Kiai Imam Hambali kuwi mbiyen sejarahe ngene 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 ngene. Sehingga apa? Anak-anakmu ngerti sejarahe. Leres Pak Wabub nggih. Kudune ngoten. Mila napa? Manakib niku kudu diterangke kabeh supaya anak putune ngerti. Mila istilah lil istidkar supaya awake dhewe ngeling-eling kebaikane sing mati. Terakhir lil istijma. Gara-gara nohol iso ngumpulke wong sak menembane bareng-bareng nyuwun ridane pangeran. Sing oleh manfaate mboten nampung Mbah Kumbang, tapi termasuk wong Tulungagung, termasuk pemimpine senajan to ora melu urunan, kabeh oleh manfaate. Aja tepuk tangan, kan aku malu sama Pak Wabub. Kan aku enggak nyindir beliau, cuman mengingatkan kenyataan Bang. Ya Allah, niku hikmahe hall sampun jam 00:30 pengajian sampun rampung. Kan aku capek. Malam Jumat monggo maos hasbi robi kaping 3. Insyaallah hajat kula panjenengan sami dipun tampi dening ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala.
Tapi sebelum selawat Hasbi Rabbi, saya minta semuanya berdiri, kita menyanyikan lagu Indonesia Raya. Shallu ala Nabi Muhammad. Dengan sikap sempurna menyanyikan lagu Indonesia Raya. Hiduplah Indonesia Raya, tudua Indonesia, tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya, untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, negeriku yang kucinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia Raya, hiduplah Indonesia Raya, merdeka. Shallu ala Nabi Muhammad. Hasbi Rabbi Jalla Allah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Hasbi Rabbi Jalla Allah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha. Sepindah malih. Hasbi Rabbi Jalla Allah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah ya Rabb, saksikanlah kami malam hari ini ya Allah dengan kerendahan hati kami, mengkhusukkan hati dan pikiran kami bermunajat kepadamu ya Allah. Di malam Jumat yang mulia ini ya Allah, kami mohon kepadamu ya Allah, ampuni dosa-dosa kami ya Allah, ampuni kesalahan kami ya Allah, ampuni kemaksiatan kami ya Allah, ampuni kekhilafan kami ya Allah. Ya Allah ya Rabb, dosa kami begitu besar, tapi kami meyakini ampunan dan pintu maghfirah-Mu lebih besar dibandingkan dosa-dosa kami ya Allah. Ya Allah ya Rabb, siapapun yang hadir malam hari ini dengan segala problem dan masalahnya ya Allah, dengan wasilah haul malam hari ini ya Allah, kami memohon kepadamu ya Allah, berikanlah jalan keluar dan solusi dari masalah yang kami hadapi ya Allah. Siapapun yang hadir dalam keadaan bersedih ya Allah, engkau bahagiakan hati kami ya Allah. Siapapun yang datang dengan segala hajatnya, engkau kabulkan hajat kami ya Allah. Siapapun yang datang dengan segala cita-citanya, engkau kabulkan cita-cita kami ya Allah. Berikan kepada kami ya Allah kebaikan di dunia ini ya Allah, dengan kehidupan yang layak, ekonomi yang mapan, pekerjaan yang lancar,
lancar, keluarga yang sakinah, keturunan yang soleh-solehah, dan kehidupan yang istiqomah. Berikan pula kepada kami kebaikan kelak di akhirat. Jauhkanlah kami dari siksa kubur, jauhkanlah kami dari siksa neraka, jauhkanlah kami dari siksa di padang mahsyar. Dan jadikan akhir kalimat yang keluar dari mulut kami, ya Allah, biqauli la ilaha illallah, la ilaha illallah, bareng-bareng, la la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Waktim lana minka bil khair wa ya khairun nasirina birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin.